Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon nyapa. Monggo mandap. Aja. Tuan rumah. Iya. Iki Gus Gendeng ya iki Gus Gendeng. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok. Anu maksudnya selamat ngoten lho, Gus. Selamat juga melok. Iki. Angel ta. Angel mangkane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaahe. Waduh. Nggih, maksud kula niku mugi-mugi jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora